nikmat sehat, nikmat kawilisingan sehingga sakit derek Malayu Bagio datang hadapun Bapak Sutarman dan keluarga buatan namung mugi-mugi kesyukuran menika tansah dipun tambahi kenikmatanipun maning Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Kang salajengipun irik kula ugi matur nuwun dumateng si panata hadicara ingkang sampun maringi wekdal dumateng kawula ingkang supados matur pindah inggih menika mewakili atur pembagian wilujeng saking panjalipun Bapak Sohibul Hajah inggih menika panjalipun Bapak Sutarman. Lajeng ingkang angka kalih ingkang supados matur inggih menika nampi pasrah pengantin kakung saking keputihan Brengkol Pituruh Warjo. Lah ingkang ingkang kawula rumiyenaken inggih menika nampi pasrah pengantin kakung. Mboten namung pasrah panjenengan Bapak Nur Salim ingkang sampun masrahaken dumateng kawula pengantin kakung kawula tampi kasi kanthi sukawenane penggalih. Lan mboten namung mugi-mugi pengantin kekalih anggenipun amengku bali griya enggal menika mugi tansah mangge rahayu lujeng sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Lan mugi tansah guyub rukun awem mangsa timuripun dumugi kaken-kaken ninan-ninan dunya awit dunya dumugi akhirat. Allahumma amin. Lan mugi-mugi enggal keparingan putra menawi kakung mugiya dadoso putra ingkang soleh menawi putri mugi dadoso putra putri ingkang solehah ingkang ngabekti dumateng tiyang sepuh kekalipun migunani dhateng bangsa lan negari. Allahumma amin. Lan kados mekaten atur saking wakil penampi pengantin kakung. Salajengipun atur ingkang kangge kalih menika ingkang sumpados mewakili atur saking Bapak Sohibul Hajah mboten namung iki mriki Bapak Sutarman sekalian sanget anggenipun pinanipun penggalih. Matur nuwun dumateng rawuhipun para wisdaya ingkang sampun nglonggaraken wekdal angantengaken salira rawuh ing mriki ing majelis ingkang mubarok menika wonten ing resepsi wali matur ngurus mboten namung ingin ngaturi syukur rawuh lan matur agung panuwun dumateng rawuhipun para wisdaya nggih. Lan ugi dumateng tangga tepane sanang kadang ingkang sampun kersa maringi doa restu penapa dene ambiyantu dumateng hajat kawula ima saking wujud penapa kemawon sedaya pambiyantuan para rawis daya mugi tansah pikantuk piwanes saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Akhiripun pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Amin. Lansan sampunipun mangke pagarsian tekam paripurna nembian paripun badhe konjur ing Bapak Sutarman boten namung inggih namung garakaken boten saged ambal senawa napa namung sagedipun garakaken mendonga mugi-mugi konjuripun panjenengan sedaya menika tansah pinaringan lajeng dumugi papan panggenan ingkang dipun tuju. Allahumma amin. Kados saketipun mekaten menawi atur kawula mbok bilih wonten tepatipun atur kawula nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Mekaten atur